kaisane iki nek ra ngelingi anake juragan wis tak embuh iki kok sarwani kaya bapakne iki ya wis. Saiki wis mulai gede, Nggih. saiki wis mulai laris lemayang. Amin. Alhamdulillah nderek remen Nggih. Mas Gading. Nggih. Pokoknya terus belajar, semangat nggih. Nggih, Rasa siap. neko-neko sik ya. Mboten ate neko-neko. Wah, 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 wah. Tenane. Terus selingan kok. Eh? Kegiatan. Oh kegiatan, kegiatan yo oleh nek rasa mempeng-mempeng saiki gandeng jenengan ki kerep mayang yo nek istirahat yo dienggo istirahat sing Nggih. tenan. Ora wayah istirahat malah blayang. Ning Tidak bener boleh. Mas, ora apa-apa. Ah, nggih to. Kok kegiatan. Cah lanang kok. Kegiatan ki arepe ngopo? Nggih. Bener ki tak dukung. Lah nggih. Lah ya aku ki oleh berkegiatan tapi nek wayahe sesuk mayang saiki istirahat dienggo ben staminane ki engko bengi le mayang ki ben jos ngono lho Mas. Wah, Mas Gading nek mayang jos terus. Lah ya mulane nek ben aja ngantuk, ben aja masuk angin. Mas Gading kan kerep masuk angin kuwi megane kurang bobok. Sok ora iso bubuk soalé. Lah piye le iso bobok? Ben iso bobok ki ngombe. Ngombe apa? Hah? Ngombe apa? Senengane apa? Aku senengane Apa? susu sing saset sen. Sing saset ya entok. Sing penting ki jenengan nek arep bobok, Sing kena digawa nendi-nendi. maksudnya? Ya sing saset jenenge saset lah ya cilik. Oh sing cilik. Kena dislempitke nendi-nendi. Weh, Kena digawa nendi-nendi. Iya, diselempetke. Oh, saiki keremenane saiki tetep ijik susu. susu saset sing kena dislempitke. Nah, niku lho. Selempetke nang endi ya, Mas? Ayo ning sak ya kena. Ning sak ya kena, ning tas ya Ning kena. tas ya kena, Nggih ya to? toh, Mas? Nggih. Wong lanang ki sing Sing apa? ginas. Terang giling. Oh. Nggih niki nderek sowan wonten ngendi ta iki? Getas Getas. Bandung gede. Bandung Bandung gede, Gede. Kedu Temanggung Nggih. mereka. Nah, Iki terpampang nang kono ana Mas Gading. Nggih. Ana aku, terus iki sing siji sapa to kok kaya tikus iki. Iki lho. Ah, Mas. kok ngono kok tikus Lah apa to? terwelu ngono kok. Oh, bener kaya terwelu. Iki kok ya dideleke kono iki sapa to jane kuwi iki? kaya apa? Iki Mas Gading. Ayo. Terus iki gambarku. Ayo. Lah iki sing siji kok kaya terwelu ya, Mas? Nah, nggih. Iki Sing di sapa? Kowe lho. genahe terwelu apa tikus? Tikus ya kaya tikus juga terwelu. Ya, sun ya, Bu ya. Lah ngapa? Ya sun ya. Ngapa? Ya suwun ya. Iya, iya. Oh, berarti mbokne terwelu wong dimeni iya, ngono disuwun ya, Pak. Iya, ngono berarti mbokne terwelu kowe. Ya ora, lah kok disuwuni rak ya muni iya ta? Lah iya nyatane nek aku tikus berarti nek aku menisun ya, Bu, iya ngono. Lah kono meni iya ngono kok. Berarti terwelu lah iki. Aku ora arep masa ngetokne kowe iki. Lho, Lah ngopo? metu dhewe no aku. Wis gede kok kok Heeh. ditokke. Ya wis gede ki wayah metu dhewe ya, Mas. Gede wayahe metu dhewe ya, Mas. Nggih. Mas Gading yo asal aja terprovokasi Lah. terprovokasi karo sing jenenge Gareng Widi iki. Iki mergane mantan anyar, Mas. Dadi Nah. jenengan rasa melu-melu omongane iki ya. Jenengan rasa Lah kula niku sok video call kali Mas Gareng kok. Ora apa-apa Mas, ya awake dhewe selalu berkomunikasi. Nggih. Sok takon piye kabare Mas Nggih. Gareng, kamu ya sehat. Mas Gading mayang nanti ning Gunung Kidul. Kayak wingi ki Gunung Kidul wayangan akeh tempat. Nggih. Go iki paribasane entek ya to Mas. Nggih. Nganti ki sing ngendang iki Ki Wahyu Cegrek iki wayangan wis tregek. Mriki ya oleh anu piye ya. Kalau wingi niku pas kula VC karo dhewe niku terus diangkat iku sik Mas iki lagi ora slow kosek lagi karo apa? gambare ku obah-obah. Lah ngopo kuwi? Lah aku ya ora ngerti. Mas, kowe ya termasuk Mas, Napa? Mas, Nun. kuwi ya kegiatan. Lah, kula kan terus paham terus tak nunul nggon tombol abang. Tombol abang nyatane yo VC meneh kok ya. Lah Ming takon. Piye wis urung? Urung. niku terus tak live streaming. Lho Ngarong. Iki derek Donga, sowan, donga, derek donga. sowan Nggih. wonten keluarga. Terah sapa mau Mas? terah Mbah Yastro Diarmojo. Nggih. Oke, kagem keluarga Mbah Terah Sastro. Mbah Yastro. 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 Panggilannya Mbah sapa sih? Mbah Mbah Yastro. Yastro nggih. Oke.